Yang jawab itu kula wangsuli malih nggih. Sing jawab salam kula banter semangat mugi-mugi diparingi sehat barokah umure barokah rezekine mandar mugi lunas utange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Malikul Fattah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ruknis shalah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Ad-da'i ila sabilin najah wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi dawil falah. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatul afadil masyayikhina kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh ingkang sanget kula mulyakaken, babel khusus panjenenganipun Bapak Kiai Samsuni, panjenenganipun Bapak Kiai Mu'ad, lan sedaya para kiai, ibu-ibu nyai, ustaz, ustazah, nyuwun pangapunten boten saged nyebataken asmanipun setunggal lan setunggalipun ingkang kula hormati, ingkang minulya, babel khusus sohibul bait panjenenganipun Bapak Aksantin dalam Ibu Riani lan sedaya keluarga agung ingkang sinubagyo. Temanten kekali panjenenganipun Mas Muhammad Rizki Nur Fadilah melawan lur lanang karo wedok. Panjenenganipun Mbak Herlina Nur Solihah kita dongaaken sareng-sareng mugi-mugi dados temanten ingkang guyu, temanten ingkang rukun, ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah, temanten ingkang barokah. Babil khusus rombongan temanten saking keluarga besar almarhum Bapak Adi utawi Ibu Katia saking Reso Mulyo Genteng Wetan Kecamatan Genteng ingkang sami rawuh para bapak, para ibu, para sedherek, sanak famili kadang masyarakat Karangrejo Karangsari kang derek nyebuyung acaranipun Pak Santim sakwarga ingkang minulya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngawali ing atur pemanggihan kula kalih panjenengan sedaya, kula mengajak pribadi khususe lan dhateng panjenengan sedaya, monggo kita sareng-sareng tansah ngaturaken raos puji syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah dinten menika kula kalih panjenengan saged ngrawuhi undanganipun Pak Santim sak keluarga anggenipun ngrawuhaken kula panjenengan mugi-mugi nambahi donga khususe dhateng temanten kekalih Mas Rizki kalih Mbak Lina, mugi-mugi dados temanten ingkang sae, temanten ingkang barokah. Allahumma boten namung manten anyar mawon sing kudu didongakno, ning manten-manten lawas, manten-manten kawak nggih kudu didongakno. Nggih Bu nggih. Bu nek jek manten anyar kabeh penak, nek jek manten anyar kabeh api. Lek wis dadi manten lawas akeh tukarane, akeh bengkerengane. Kula yakin sing rawuh teng mriki nggih tasih wonten sing dereng rukun kalih garwane. Enten mboten, Pak? Mugi-mugi bar pengajian tambah guyub rukun keluargane piyambak-piyambak. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalawat ma'asalam Allah mugi tetap selalu kalimpahkan datang baginda agung
beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ngantos detik menika, saat menika kula kali panjenengan tasih istiqomah dherekaken agami ingkang leres inggih punika ad-dinul Islam. Alhamdulillah Mas Rizki dan Mbak Lina juga sudah mengikuti satu sunnah dari beberapa sunnahnya Rasulullah yang berupa nikah. Mudah-mudahan kedua mempelai umumnya kita semuanya diakui oleh Nabi Muhammad sebagai umatnya beliau, yang kelak semua akan mendapat syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang midulya, kula kali Pak Santim niku kene jangkepi acara wonten ing siang menika. Bu. Bu. Monggo jenengan dahar nggih. Niku daharan unjukan ingkang sampun dipun cepakaken dhateng meja hidangan niku kene dahar. Monggo, monggo Pak. Niku kapan jajane boten nika? Kene jajane. Ya, kowe yang paling ini Bu ya. Alhamdulillah pinangki sehat, wilujeng sedoyo nggih. Sehat sedoyo nggih. Alhamdulillah. Monggo saran-saran nambahi donga khususe dhateng Mas Manten kali Mbak Manten. Mas Rizki kali Mbak Lina. Sekedhik kula badhe matur kali jenengan. Wong nikah niku hukumi sunnah. Boten wajib. Jadi sampean niku ora rabi niku asine ora apa-apa. Perkara pingin dimpet suwe-suwe lali. Ning yo jenenge menungso sawu-sawu mentah, sepet-sepet sawu mentah, dimpet-empet suwe-suwe yo ora. Bu. Tapi wong niku nek gak gelem rabi wonten ancaman dawuh Kanjeng Nabi an nikahu sunnati fa marghiban sunnati fa laisa minni. Nikah niku sunah ingsun, ingsun Kanjeng Nabi Mas Rizki. Dadi kapan ana wong kok gelem rabi niki purun manut nderek sunahe Kanjeng Nabi. Nek mboten purun nikah, Masya Allah, berarti mboten kegolong nderek hadis niki. Makane nyuwun sewu menawi enten rencangan manten sing dereng nikah, muga-muga ndang cepet nikah. Allahumma lancing prawan tasih kathah niki nggih. Nindang rabi, umur ya wis cukup, awak ya rasa, megawe ya wis mapan, bayaran ya wis genah. Sehat nggih, wis ana 40 taun ora ndang rabi iki lho. Ya ono yani umur ge nguyu lek metu akike kapok. Manistato aminkumul ba'ata fal yatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil fad. Sapa wong sing wis mampu biayani nikah monggo padha kon nikah. Sapa wong sing wis mampu ragate rabi mula kon padha rabi. Krana wong sing wis rabi niku iso ngremaken peningal, iso luwih ngreksa teng farji. Alhamdulillah Lila, sampan sawang niku Mas Rizki kali Mbak Lina. Mas manten, Mbak manten. Seneng nggih dadi manten nggih? Nggih, modele manten niku lho Bu. Kursine manten iki digawe wombo. Lungguhe yo mefet-mefet. Ketok lek wis rukun, alhamdulillah. Lho, wong biyen niku dadi bojone wis resmi malam pertama iki jek mangu-mangu wedi isin. Akhirnya mau tua ngurungok nih lah, mantuku orang rukun karo anakku. Akhirnya melawayu nang buritan ono gedang niku, wete kelarase garing-garing, wete gedang diosrok, osrok, osrok, osrok. Manten wedi terus ngerangkul sing lanang. Akhirnya sakit atut, biyen, biyen, bu. Saiki urung rabi wis padha atut kabeh. Alhamdulillah. Nggih, niki wis jodoh tatanane Gusti Allah, sampean wajib bahagiano. Nek wis dadi jodoh tatanane Gusti Allah, ayo bodho dibahagiano, niat-niati ibadah, aja mung krana rung ganteng lan rupa, aja rung krana sugi lan merawate, aja mung krana gagah lan botene, tapi lek niati ibadah, insyaallah pernikahane barokah. Alhamdulillah. Nggih, aku yo nggumun Mas Rizki iki omahe Karangrejo. Kok ketemu karo wong Gendeng Wetan iki nek ketemu nang ndi Mas? Nang ndi nek ketemu, Mbak? Eh? Yo kok ketemu nang ndi wong jenenge jodoh iki, Bu nggih? Kadang ora kenal, ora tau petuk numpak bis bareng lah sing wedok iki dekan sikil. Aduh, Dik, sorry. Sing wedok nyori ku ndak apa-apa kok, Mas.
Mas mana rumahnya? Saya Karangrejo. Kalau adik mana rumahnya? Saya Gendeng Wetan. Kenalan, jaluk nomor HP. Jaluk watch up. Bengi arep turu dhewe. Assalamualaikum. Dik Lina lagi apa? Lagi bobo. Mas Rizky lagi apa? Lagi baca watch up Dik Lina. I miss you. Kenal diparani, ditembuk, dilamar, saiki dadi bojone, alhamdulillah. Nggih, dudu watu hang diarani pasir, watu kambyang keli ono ing pinggir, buru ketemu Mas Rizky langsung ngesir, geli bukan koyo kelangan. Pikir, Mbak Lina podo wae, uwit kelopo arane kelutu. Sing penting niku dungane, nggih mboten? Dungane Mas Rizki, masyaallah jenengan luar biasa. Nggih, Pak Santim duwe gawe niki tangga diundang kabeh. Dikekno bikren sing kaya ngeten mewah megah, nggih. Dikekno taruh kaya ngene mewah niku sejatine kangge jenengan, Mas. Didekne taruh duwe gawe ngedeke taruh. Taruh niku saking tembung takaruk. Dadi wong elek wis keluarga kudu luwih nyedhek teng Gusti Allah. Nggih, Bu nggih. Bu, donga kula dateng Mas Manten kali Mbak Manten mboten aneh-aneh. Mila kula jenengan nek dongane Manten iki ayo didongakno kaya lek oleh dongane Kanjeng Nabi. Bu. Bu. Terus pundi, Pak? Nek dongane Manten niku aja didongane aneh-aneh. Kanjeng Nabi niku cukup didongane barokah. Ana mantenan cara Kanjeng Nabi ndongane napa? Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu mugi-mugi sampean Mas Rizki niki diparingi barokah kali Gusti. Wa baraka alaikuma lan sira Mas Rizki kali Mbak Lina wong manten loro ki yo diparingi barokah kali Gusti. Wa jama'a bainakuma muga-muga temanten kekali niki mbok urip ning Karangrejo utawa urip ning Gendeng Wetan nika dikumpulaken kali tiyang-tiyang ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Mula mantene didongani rukun yo Bu ya. Bu, saiki jek padha legane nggih, jek urung duwe anak. Lek kala wingine jek padha lancing, jek padha prawane, saiki wis dadi suami istri. Yo Mas yo. Ning dinginane sampean ijek lancing, anggere ketemu cewek, ketemu perawan manis suwe-suwe. Cewek godain kita dong. Wuhui. Dinginane. Saiki arep muni ngono karo sing ketok dijiwit. Petuk cewek kate klirik mripate jalan ta ning. Iso dijiwit karo sing wedok. Nggih, Bu nggih. Lek winginane jenengan urung terikat bojo, metu sak metu bebas. Bar maghrib metu mulai jam loro jam telu ora ana sing nyeneni. Saiki wis duwe bojo, metu sak metu ya pamit. Ya Mas ya. Nggih, kadang wong wedok lek metu kon pamit, sing lanang metu ora tau pamit. Wong genteng wonten mboten, Bu? Genteng enten apa mboten? Hati-hati Mas Rizki apa maneh manten anyar. Manten anyar iki ngapunten ujian terberat untuk pengantin baru. Ngapunten Mas Rizki, Mbak Lina. Biasane wong nek wis mandi rabi iku sing
ketok ayu iku malah tonggone. Bu. Yo ora. Sing ketok ayu malah tonggone. Mangkane urung rapi Mas Rizki melek sak ambu-ambune golek prawan sing sampean senengi, sing paling ayu, sing paling molek, sing paling solihah, sing paling wapi menurut panjenengan. Melek sak ambu-ambune. Tapi begitu jenengan sudah resmi menjadi suami istri, ojo kakek melek, merem sak rapet-rapete. Mula mari gini ojo kakek melek, wis ndak merem ayo Mas ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Cek wedok yo ngono, wis dadi mantan anyar, biasane sing ketok ganteng niku malah kancane. Engko sampean ngetah pikirane, guru koncone Mbak Lina sing rada piye ngono sampean bingung terus poyang payung pikirane. Lah jatokno lak iki kae kelek rusak sretan. Bu. Bu. Mbak Lina yo ngono, engko ro kancane Mas Rizki ning kene sing rada piye ngko lak ngetah. Lah jatokno lak iki kae aja kadek kaya ngono. Saiki jenengan wis jadi suami istri, ayo membangun rumah tangga bareng-bareng. Muga-muga uripe selalu diparingi rukun. Allahumma nggih sempete rukun, rukun ya Mas. Saiki urung duwe anak, rukun. Sesuk anake siji tetep rukun. Sesuk anake loro, telu, papat, limo. Pengin duwe anak piro Mas? Sakuatku Pak. Ora apa-apa anake akeh, rezekine akeh, tetep rukun. Biayane, Bu. Hei. Ngopi ku nek tambah anake, tambah kemarane. Iya ora? Nggih, saiki duwite akeh, becakan kathah sesuk menapa ora duwe dhuwit tetep rukun. Saiki berase akeh, sesuk menapa berase entek tetep rukun. Saiki jek ganteng kaya biri prima, sing wedo jek semok semlohai, aduhai Yahudi nok dinok deblong, sesuk mobrot-mobrot kaya apa? Tetep rukun karo tangga rukun. Mantu karo mertua rukun. Rukun gak bagi jenengan teng mriki rukun kali Buriani kali Pak Santi. Rukun karo sederek mriki. Mas Rizki bising teng mriko nggih. Rukun kali keluarga mriko, kali masyarakat mriko, sederek mriko nggih tetep padha rukun mergo kula jenengan niki urip nang Indonesia kudu tetap menjaga kerukun. Nggih kerukunan direksa tenan tumeka akhire zaman. Yen pengin gawe katentreman ya aja padha tu karang aku nyawake mau niki niki kok enak suket to ya suket api-api iki lek gawe iki lek ya apa Pak Santi wis Bang Haji Roma Irama munggah lagune pertemuan berarti kerukunan bersama cantik alam. Thank you.
Pelajaran kali Mas Riki kali Mbak Lina niku. Bayangke wong manten iki lho, wong kursine ya dawa, lungguhe kok ya mepet. Makane lurus jenengan Mas, sampai besok kaken-kaken niten-niten iki falsafah dino iki sampai nggo terus. Dadi karo bojo iki aja kate jaga jarak. Ya Mas ya. Dek pinginane corona COVID-19 rong tahun kok jaga jarak. Iki umpama corona teko meneh, wis karo bojo rasa jaga jarak. Ya Bu ya. Penak rada rene. Manten iki lho ngono. Kursine ompo, manten rada adoh diomongi. Nggih, aja adoh-adoh. Rada rene. Telanang ya ngono, Mas. Aja adoh-adoh. Rada rene. Nggih. Ngene iki ngelak-ngelak bareng, mangan-mangan bareng. Nggih. Golek wis kadung dipacaki karo raja lan permaisur. Iki ana temanten kakung munggah ana ing kuat di. Artosipun kuat kudu nyangga barang kang gedhe munggah sing lanang ganteng nyengklit keris kaya dene Raden Arjuna. Munggah ing kuat di gandeng permaisuri lir kadya raja lan permaisuri senajan bangsa wingi. Nggih. Nggih Bu nggih. Nggih rukun. Sing kudu didandani niku lak asane mboten kawak-kawak. Hei. Sing karo bojone bendina tukaran, enten boten pengiring. Hei. Karo bojo gak tau akur, akure seminggu malam Jumat kok. Ning ngene duwe akur, nek berarti kaya duwe akur. Makane ana tembung ada uang abang disayang, enggak ada uang abang di. Wong resa mulya apa ya ana ngono kuwi.
piye toki kok gede aku makanya ngapunten Mbak Lina jadi wong wedo iku pewenak nggih jenengan iki wis dadi bojone Mas Rizky wong wedo iku berjuang ning omah pewenak nggih sampean ngumbah soalé Mas Rizky sitok ganjarané 1000 bu kok wedo-wedo jenengan iku lu ngumbah soalé bapaknya lari-lari soal siji celana siji ganjarané 1000 siji dan nek soalé 17 per 17000 ya bu ya. Makanya aku jenengan mantun rek napa mantun resepsi niki wangsul mengko bapak-bapak niku suale sampai jalur apa kenapa sualmu mana pak sual tanggo ae coplok pak coplok cepot pak cepot kiapa tak umbae sual siji ganjaran di 1000 alhamdulillah nggih demek ganjaran nggih dulang-dulangan ganjaran sayang-sayangan ganjaran apalagi kalau sudah melakukan layaknya hubungan suami istri ganjarannya tambah kata alhamdulillah nggih meeting nek malam Jumat ganjaran iki ewu ganjaran iki ewu nek malam nyenen ambil malam temen ganjaran iki mangan terus malam Jumat ewu malam nyenen malam temen iki mangan terus malam nyetu malam nyelonyo malam rebu ganjaran iki terus ini kok malam apa mas malam kenen 500 sama lah kepengen oleh ganjaran saya lu kutusuh dua kali alhamdulillah enggak ganjaran tok niku seneng makanya ibadah niku gak punten sampai anggaran wong nikah niku iblis niku gedeng ibutan karuan wong ibadah di rumah tangga niku pewenak bu saman sing lanang mulai megawe saman sambut assalamualaikum waalaikumsalam lho papa baru pulang saman guyu saman mesem ganjaran ditulis ganjaran kali Gusti Allah iblis ngoten niku wis rasa godho mongko mali jenengan salaman kali garwane kate purun nyucuk tangane Mbak Lina nek saman salim salaman karo Mas Rizki tangane diambung ya Mbak nggih diambung bu jam piro iki? Setengah 11 lebih 5 menit. Mbon apa terus? Pak, monggo didhar, Pak. Aja sepaneng ngono. Kopine adil tadi, Al. Monggo kiyaten dunyo maning. Alhamdulillah. Nggih, ibu-ibu nuwun sewu. Lah iki kok balik nyapa iki? Lanjut. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Endi ana wong wedok kok gelem nyucuk tangane sing lanang? Mbak Lina salaman kali Mas Rizki kok gelem nyucuk tangane? Ibu-ibu yang ngono jenengan salaman kali garwane kok gelem nyucuk tangane selanang Kanjeng Nabi ngendika endi ana wong wedok kok salaman karo selanang gelem nyucuk tangane wong iku padha karo dene diwe ganjaran padha karo dene nyucuk hajar aswad hajar aswad niku manggone teng Mekah hajar niku manane watu aswad niku manane ireng nyamet teng pengin nyucuk aja aswad nuwe nyeket yuta keping nyuk nyuk aja anuman nek urung iso budarono bendino neng genteng wetan neng karang rejo iso nyucupi hajar aswad makanya untung sangat lek jenengan iku bojone ira salaman karo selalang ada nyucup tangane berarti jenengan oleh ganjaran kaya dene nyucup hajar aswad aswat niku mana ireng lek bojone jenengan ireng berarti aswate tenangan alhamdulillah penak tapi ngapunten Bu ngapunten jenengan niku lek salaman kali sing kakung salaman kali garwane tangane dicucuk napa mboten dicucuk napa mboten Pak kadang-kadang ini kiwa wedok diwe yo egois ora gelem alah Pak Yai wong lanang kaya ngono dapurane kon nyucuk tangane ngelak tak cucuk tangannya lah ya gede dasi ngomong gede dasi kok bingung pertama lah ya dasi disik Allahumma sholli ala Muhammad enggak kok itu gelem salaman nyucup itu ganjarannya gede alhamdulillah makanya sangat pentingi wong nikahnya ku Mas Rizki Mbak Lina Kanjeng Nabi ngendika duba liman asbaha ghozian wa bata hajat bejo kemayangan kan jadi wong sing rumus rumah tangga isu-isu oleh ganjaran perang sore-sore oleh ganjaran haji nggih
Hitungane mantene muga-muga benjing saged nindakaken haji Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Nggih, Mbah Santi barangi den budal ana, Mbah. Muga saged tindak Mekah Madinah sedaya. Amin Allahumma. Sementara niki nek kula jenengan dereng saged tindak Mekah Madinah ning rumah tangga kula jenengan bendina isuk oleh ganjaran perang, nomor loro oleh ganjaran haji saben sore. Isuk ganjaran perang ben sore oleh ganjaran haji. Pengen mboten Mas Rizki? Pengen nggih? Syaratte enten telu. Bu. Bu. Nek urung iso berangkat haji, urung iso sowan nang Mekah Madinah, urung tau roh rupane Hajar Aswad padha kula jenengan tapi teng daleme ki mbak, teng rumah tanggane ki mbak bisa punya alternatif dapat pahala perang, dapat pahala haji tiap sore. Niki reso penten tiga. Terangnya mboten? Terangnya mboten? Pertama, nek wis wong duwe bojo Mas Rizki, syarat kepengin oleh ganjaran perang ben esuk, oleh ganjaran haji ben sore, syarat e kudu konion. Sampeyan kudu marem nang bojo. Ya Mas ya? Mau kali bapake sampun dipunaturaken di pasrane bongkokan teng mriki. Abang lan ijune mbuh piye jeroane sampean sing ngerti. Nggih mboten? Nggih, sampean marem ni. Marem nang bojo niku syukur nang Gusti Allah. Bu. Ning yo akeh wong wedok gak iso marem nang bojo. Mbok kurang gedhe, mbok kurang atos, mbok kurang piye ngono. Marem nang bojo, Dik. Dalam Mas, gue aku iki rabi sampeyan Dik, tenang. Bejo bojone Joko Karangrejo. Saman marem nang bojo. Bali nang nggih ngoten, Mbah aku yo ngono Mas. Aku sampean rabi yo bejo bojone Prawan Genteng Wetan. Wis sampean iki ganteng, cinta, sayang, perhatian. Makin gimana aku gitu sama kamu Mas. Marem nang bojo. Alhamdulillah. Nggih. Lah, marem nang bojo niku mangke keharmonisan dalam rumah tangga niku sing badhe tambah. Alhamdulillah. Nggih. Makane dimaremi, Bu. Bu. Biyen kaya apa, saiki kaya apa? Biyen marem saiki kudu marem. Alhamdulillah. Nggih. Sakinah niku perlu kula jenengan goleki apa to Pak ketenangan batin. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Litaskunu supaya sira kabeh padha anteng wa ja'ala bainakum mawaddah. Mawaddah wong seneng niki, niki seneng mawaddah Pak. Ije ganteng, ije ayu, ije suge, ije roso. Besok lek wis gak ganteng, wis gak suge, wis gak roso, mboten mawadah malih tapi sampun warohmah. Nggih mboten, Pak? Nyatane bapak-bapak nyawang sing wedok biyen ayu, saiki malah moblok-moblok kaya apa? Tapi ya telaten, ya dirumat, ya dikei blonjo, lek obri ya dikeloni barang. Jane wis gak kaya mbiyen tapi kok jek gelem ngopeni niku mboten mawadah niku sampun warohmah. Mawadah niku cinta ada embel-embele tapi lek wis warohmah wis modele kaya apa? Mbiyen kenceng saiki wis moblok-moblok, mbiyen ganteng kaya beri prima saiki wis ora ganteng malah kaya beri-beri. Tapi tetep disayangi alhamdulillah. Nggih niku namine warohmah alhamdulillah. Nggih sampean jaga sampean marmi nang bojo. Biyen cilik ngene iki ngapunten awak ayu singset rapet. Besok di anak siji loro wis mobrok-mobrok sampai ra ketok bangkekane. Nggih, tapi tenan Mbak Lina, wong rumah tangga ketok, Bu. Hei. Ketok ing rumah tanggane bahagia, uripe tambah ayem. Nggih, biyen bobote yo cek 35 40. Oleh setahun wis ganti 45. Nggih. Rong tahun tambah seket, nggih. Limang tahun swidak, 10 tahun 70, 20 tahun persis kaya tuku kecamatan. Ya Allah, ketok uripe ayem alhamdulillah. Nggih, sing lanang ya ngono padha wae, ije lancing urung duwe bojo ya cilik nyekutis ora pati macak rupane ra karo-karuan. Mari rabi ya tambah gantong, nggih.
wis tambah biyen, wis pokoke tambah apik, tambah ruso, tambah biyen, pokoke keto tambah wah. Wong wedok biyen urung dadi manten ya wis gelange ya ora ana, kalunge ya ora ana. Mari rabi wis gelange ning kropyong, alhamdulillah. Nggih, ketemu manten iki pasti pas kok suku Mbak keriting. Alhamdulillah. Nggih, tapi yo akeh wong rumah tangga mari rabi ning tambah susah. Bu, biyen urung rabi gagah kaya apa no. Mari rabi yo tambah kurung, tambah kurung, tambah kurung. Mulih ngendangi bapak ini ku bapake kaget lho le lagi iki anakku apa dudu lah nyapa to Pak lha kuwi dinane kok lemono lagi saiki tambah kurung lha iki mbok terus-terusno sampeyan karek kuping tok nah udzubillah imin marem bojo kok lemu ngene Pak ngapunten Bu Bu sampeyan nggih ngono Pak nduwe bojo biyen cilik saiki gedhe bojo kok lemu ya alhamdulillah bojo kok ya lemu sampeyan marem iki wong karunge nek dikeki isine ya susi ya blendu nggih Pak bojo ya betina mangan betina wis anakku ya wis papat niki lah bojo ya mundak suwe mundak lemu ya wis wajar alhamdulillah nggih iki lek corona teko kok ora oleh mangan rong wulan ya ora ketok sudone nggih golek karep aja banjir karep ngurepno Allahumma sholli ala Muhammad di bojo kok kurung alhamdulillah bojo kok kurung niki lek bojone kuru gonceng-goncane enteng. Dalane persis kaya menuju nang ndi. Orang ngerusak ban nggih. Bojo kok dhuwur, alhamdulillah. Bojo kok dhuwur. Iki lek genteng pawon mloro terasa bingung golek ondo nggih. Bojo kok cendhek, alhamdulillah. Bojo kaya cendhek. Iki lek melu muslimatan nek nukono seragam rakeh-akeh. Bu bojone turune kok ngorok, alhamdulillah. Bojoku kok turune ngorok. Dene aku nak ape turu kok ana musik pengantar tidure. Nggih. Modele kaya ana biola. Ngok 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 ngok. Malah penak, Bu. Bojone kok turu anggere jek ngorok, ora sambut delok jek ketok nek urip. Malah bojo biasane ngorok kok ora ngorok wi delok nduk. Napa Bu, lek bapakmu deloken kok gak ngorok. Lah napa to Bu? Wong biasane iki pakmu turune ngorok kok ora ngorok. Kok jujuk bapakmu mati. Angger mbok endangi mbok delok oh jek ngorok, berarti jek urip. Alhamdulillah. Nggih, ora iso manfaatno loro lho Bu. Dik, dik. Awak kaya biting ngene, dik, dik. Didemek watuk. Mosok dinggo sepisane nyuntikno, dik, dik. Dadi arepe nganggo iki delok dompet dhisik Mas Wani opo ora iki. Engko bar tak nganggo engko nyuntikno neh arep nganggo iki delok dompet dhisik. Naudzubillah min. Loro yo. Dik, dik opo cowah? Awak sagajah kabuh. Mosok berasa kintal ora kanggo sawulan. Dik, dik. Kok darep ngene carane ya ora iso mati tuwek. Loro. Bu. Bu. Dibujuk turune ngorok, loro ora dinikmati. Mas, aku turune bali, Mas. Lah ngopo iki, Dik? Aku brebeken trompetmu, Mas. Mosok taun gurune nane trompete saiki. Loro. Makane marem ning bojo niku penting. Muga-muga marem teng bojo sedaya. Amin Allahumma. Allahumma. Nomor loro, syarat apa male, Pak? Mas turun saling menutupi kejelekan masing-masing. Mas Rizki, sampeyan kudu sadar, Mbak Herlina itu bukan wanita yang sempurna. Ada kurang, ada lebihnya. Gimana kan? Mbak Lina yang ngono ae padha wae. Sama nyawang Mas Rizki sing ganteng gede dhuwur. Iku ya ana min, ana plus e. Ibu ya. Jenengan nggih ngoten, ngapunten kadang wong wedok, wong ayu kaya Sahrini. Mulai pucuk driji sikil sampai pucuk rambut dhuwur ora ana mine blas senengane masak oleh-oleh kuku tapi masak ora gelem jangan cemplang gendok sangit nyambel ora iso enten apa mboten enten apa mboten oke tapi ya ana Pak wong ora pati ayu Pak seragame mboten karuan pawateng ning sawah godanan iki lho ya ora kok leleh ngono ya ora. Nggih, panasen ya tengger. Matun kuwi lombok sambar bledek. Ora kok kesambet bledek, tani jenggelat modele awake kaya aluminium. Nggih, tapi wonge ora pati ayu. Enten mboten ngoten niku. Allahumma sholli ala Muhammad.
Wong lanang ya padha wae, wonge gagah, ganteng, gedhe dhuwur, rasa duwite akeh, pangerten, ngamu, nyenengi. Adil ta ngono ya? Piye to ki? Tapi ya ana Bu, ngapunten, wonge ora pati ganteng, wis ora pati duwe duwe, wis ireng, endek, medhekel, ora pati duwe duwe. Ngentutan bisa tapi karo bojo niku setiane mboten karuan enten apa mboten oke tenan yo Mas, ternyata wong ganteng karo wong elek iki manfaate luwih akeh ora pati ganteng. Bu, lho percaya napa mboten jenengan, wong ganteng karo wong elek niku lho manfaate luwih akeh wong elek. Wong ayu karo ora pati ayu niku lho, manfaate luwe akeh sing ora pati ayu. Nggih mboten? Model ora pati gandeng ora pati niku seruwek ngene. Apa putih gotong ing kabeh ya Allah. Mugi-mugi manfaatan barokah kabeh. Amin Allahumma. Ditutupi kejelekannya masing-masing. Kurang wong lanang, wong wedok sing nutupi, kurang wong wedok ulangan sing nutupi. Saling menutupi kejelekan masing-masing. Sering ngertelu ya dakhulu ilaihim dhahika wa yakhruju minhum dhahika. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong lanang iso ketemu bojo wedok kok mesem guyu sama oleh ganjaran perang benisuk, oleh ganjaran haji ben sore. Alhamdulillah. Mula Mas Rizki kalau Mbak Nina karo bojo iki aja sering tukaran. Yo Mbak yo. Aja seneng ngetok nih wajah sing merengut. Perlihatkanlah wajah yang sumringah. Wis to, rapopo. Mas yo ora duwe dhuwit. Yo. Ece dhuwit ngono wae aku iki. Wis to, Mas yo ora duwe dhuwit. Aja prengat-prengok. Mas yo beras entek, oh nyokane prengat. Prengut utangnya akeh beras entek nanti duwe nanti opo-opo. Aja prengat-prengut ketokno wajah sing selalu ceria. Kaya-kaya dhuwite akeh. Alhamdulillah. Saget mboten Bu ngoten niku? Sakit betul? Yo angel pak ramdi duit aku kon mesem. Bu, modelnya gula duit ya kayu kau yang melakukan dagang. Ramdi duit di keluar. Jangan mengukur kebahagiaan itu dengan uang. Hei, akeh mau rumah tangga. Kau yang dulu artis nih lo bu. Bu, duitnya akeh. Betina melaku TV, tapi rumah tangganya ora bahar. Iya, ketok emangan neng gedung mewah, neng hotel mewah, turun neng spring bed. Jangan dikira orang yang tidur mewah di gedung yang mewah, tidur di atas kasur spring bed itu lebih senang daripada mereka. Ya, tidur di kasur yang serbaguna, tikar utawa mangan neng gubuk tengah sawah. Wong mangan neng gubuk tengah sawah. Asik karo bojone, isuk ning sawah bareng, budal bareng, sarapan karo selana. Pa, sarapan pa. Yo ma karo situ saja. Ini saya gawakno makanan lauk spesial buat papa. Yuk pa, kita sarapan bareng. Apa ma? Iwak gere. Kesenengane iwak asin mangan bareng ning gubuk sarapan, engko beduk salat bareng, dhuwur balik jamaah. Alhamdulillah. Nggih, daripada mangane gubuk mewah, mangane gedung sing mewah, tapi utangnya akeh. Ya wis mangan apa enake sing penting uripe ayem, uripe barokah. Amin Allahumma. Menjaga urip enek masalah model kaya apa ae Mas Rizki, tetep sabar nggih. Dadi wong lanang sing sabar, Mbak Lina yo dadi wong wedok sing trima. Wong lanang sabar, wong wedok trima, wong lanang lan wedoke iku padha ali syukur nang Allah Subhanahu wa taala. Niku kunci kebahagiaan. Sampeyan ngadepi urip model kaya apa iku Mas? Ngadepi karaktere bojo sing ora padha kali jenengan. Ya Mas ya. Nggih, mau terus e Pak Yai Muan niku. Rumah tangga niku sing angel iku napa to Pak? Gatone karep. Ya Mas ya. Gatone karep. Mbak Lina karo Mas Rizki niku karepe mboten padha. Lagi lek mantin karepe sile gence, sing lanang ngalor sing wedok ngidul, sing lanang ngulon sing wedok ngetan, akhire kembang sentul ora tau ketemu. Nggih mboten? Makanya jo banyak perbedaan, perbanyaklah persamaan. Urip wong rumah tangga niku sing angel gatone karep. Nek karepe sering padha, Pak, insyaallah mangke sinkron. Nggih. Sing angel niku gak tone karep. Ya Mas ya. Enggak tone sitok kuwi ya penak. Apa ki? Nek gak tone sitok kuwi penak.
lek gathuk ne karep niku sing paling angel. Monggo mbuh dadi wong sugih utawa mlarat, mbuh dadi wong kene utawa kono, besok kahanane kaya apa, tetep bareng dadi siji, mangan rampungane kumpul, duwe anak piro tetep rukun, insyaallah uripe barokah, ibadah ditoto, terutama salat lima waktu tu sampai lali. Ya Mas ya. Mari usaha nopo, bisnis nopo, monggo jangan lampai, merusakkan perjuangan ini Bapak, monggo, pengen usaha bisnis nopo, pengen punya karya sendiri, monggo, terserah, sing penting, sholat lima waktu, ojok dilalek no, yuk Mas ya, nopo mali mangke, nwes kebutuhannya ke, anaknya ke, bu, bu, wong anaknya udah gede-gede, gimana, sing SD masuk SMP, sing SMP masuk SMA, sing SMA masuk kuliah, kebutuhan udah suwi, udah kata, dadi kula jenengan dadi wong tuwa iki wis kudu melok-melok tirakat-tirakat sithik nggih. Napa niku Pak? Minimal cara mbayai nek mari salat subuh yo enek wiridane diwaca Mas Rizki ijazah kangge jenengan muga-muga rezekine barokah. Mari salat subuh sampean waca ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif. Iki wiridane bayi syafaat kula kagung sampean amalaken nggih Mas nggih. Boleh kurang Mas, kurang tambahi mana? Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula. Hasbunallah ni'mal maula. Diwaca ping 11. Ya latif ya latif ya latif. Mari salat subuh 1:29. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Diwaca ping 11. Kurang Pak, kurang tambahi mana? Waca wiridan ayat 1000 dinar. Apa kuwi Pak? Ra ngerti takon ning Pak Yai Samsuni, takon ning Pak Yai Muat, ra ngerti takok ning si Google yo meneh. Musa iki saya Google yo pinter Mas, sampean ketik ayat 1000 dinar muncul. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la lan sak teruse niku ayat 1000 dinar sampean waca ping 3 kenek, ping 5 kenek, ping 7 kenek niku tirakate wong tuwa, tirakate rejekine anak. Alhamdulillah. Nggih, kok bar magrib umpama duwe longgar waktu maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim nek iso diwaca ping 100. Bu. Bu. Amalan iki jenengan amalaken nggih. Ya latif matur subuh ping 1:29. Likur hasbunallah ni'mal wakil pingsu 11 ayat 1000 dinar diwaca ping 7 mantun salat magrib maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim diwaca ping 100 niki jasane Kanjeng Nabi endi wong kok ana gelem maca la haula wala quwata niku mantun salat magrib kok diwaca ping 100 70 hajat akhirat dikabulaken kali Gusti Allah, 30 hajat dunia dikabulaken kali Allah subhanahu wa ta'ala. Bisnisnya maju nge, Pak Santim tertewake nge. Alhamdulillah. Allahumma nge, urip tetep-tetep bareng. Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu. Alhamdulillah. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Yuk, Al Antik Munggah Maning bersama cantik audio lagune Bidan dari Cinta. Mari ini balik. Thank you.
Eh, piye Bu? Masuk mboten? Es lumayan kena iki tombo ngantuk. Wis jam 11 niki. Mpun nggih. Mpun. Lah wis sak jam lebih nggih. Mpun apa terus? Kok kesuwen ya piye? Soale acara mantenan lagi mboten areng aja suwi-suwi. Nusane mantene niki manten ya wis ngempet ae. Mudun-mudun dhe mau iki. Ngelak campur luwe barang iki. Padha mas aku yo urung sarapan. Muga-muga sehat kabeh. Amin Allahumma. Nggih, muga-muga uripe bahagia sampai ajal menjemput. Uripe muga-muga tetap rukun bareng tentrem. Amin Allahumma. Nggih, dengane saran muga-muga teman-teman dipun paringi barokah kali Gusti Allah. Amin Allahumma. Kepingin isu oleh ganjaran perang, ben sore oleh ganjaran haji, syarat telu apa Pak? Nek duwe bojo sampeyan maremi, sampeyan syukuri. Syukur nang bojo, marem nang bojo, berarti syukur nang Gusti Allah. Nomor loro, saling menutupi kejelekan masing-masing. Wong lanang akeh kurangi, wong wedok sing genepi, wong wedok akeh kurangi, wong lanang sing genepi, saling menutupi kejelekan masing-masing. Nomor telu, berusahalah untuk tetap tersenyum. Ya Mas yo. Mas yo akeh masalah, masalah ekonomi, masalah anak karo bojo karo tangga dengan karir bisnis dan lain sebagainya. Ini yang paling sulit untuk dijalankan. Nalika ora duwe apa-apa, masalah akeh, wong kok iso mesem, iso guyu, niki nek mboten belajar ora iso. Yo yo. Kudu belajar malih menghadapi situasi dan kondisi apapun, tetap tenang, tetap sabar. Kita hadapi dengan tersenyum, nanti Allah yang akan memberikan jalan keluar yang terbaik. Moga-moga teman-teman ini diparingi barokah. Amin Allahumma. Moga-moga iki mantene Mas Rizki kali Mbak Nina diparingi berkah umure. Allahumma. Moga-moga iki mantene ayem tentrem rumah tanggane. Moga ditutup selawat penutup. Salatullah
Amin. Mas Rizky dan Mbak Lina, saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga selalu dan selalu diberi keberkahan dan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selalu barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Matur nuwun sedaya mawon, dulur-dulur kula Kang Rejo, Kang Sari, Sound System Cantik Audio. Terima kasih kerjasamanya. Moga barokah selalu. Ditutup dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.